ingkang mimpak. Yang seorang sebatang ijen kemawon saged ngrampungi kridanipun para Sina. Banjur kepiye? Prayoginipun monggo prateri kondur kemawon negari Hastina. Menawi Subisrana badhe mungtukaken nggenipun perang wonten negari Hastina persasan sulung Rebuni. Kula aturi paduka suwun maturi matur ngersanipun Kanjeng Eyang Kalkondo kados pundi mangke babare lelampahan ya.
Prabu Parikesit. Mangertiya sing salam biyen kuwi wong tuamu, mbahmu barang kowe suwe luput. Mbahmu areng Jata Gini lan Jata Gimbal. Kuwi kakang Adi. Jata Gimbal pengen garwa adikku si Bratajaya. Muga Jata Gini kepengin dadi bojone Janaka. Wektu semono padha saling wujud Jata Gimbal malih rupa dadi Janaka. Jata Gini malih wujud dadi Wara Sumbadra padha mlebu nyang alas goleki Janaka lan goleki Sumbadra. Banjur Jata Gini lan Jata Gimbal sing wis saling wujud niku padha ketemu andel karo sih terus metu bapakmu kuwi. Saking ora trimane mbahmu biyen. Saking ora trimane mbahmu Jata Gimbal kepengin mateni Janaka mergo srek rasane atine. Janaka bisa mateni mbahmu Jata Gimbal. Banjur bapakmu kala sregi kepengin mateni Manasuta Janaka. Wektu semana bakangan Cek Bratayuda iso mateni Bambang Irawan kang persis jebles rupane kaya Janaka. Nanging sampil matine karo Bambang Irawan. Banjur kowe Subisrana kok kowe bakal mateni Janaka lumpes tedhak turun Janaka duwe luput apa karo kowe? Mbah ora idem sing penting aku bisa mateni tedhak turun Janaka kowe ngeyel. mejahi raseksa tuwara awake karepe ya kaya-kaya wae lajeng kados pundi Subisra anak kala Srenggis mati dileke paling mungkul emoh nyantol nggo potol diasi
menawi mekaten monggo Kanjeng Hyang. Monggo kula aturi manjing Jawa kedaton. Kula aturi larang sawetawis Kanjeng Hyang. Yo. Muga-muga tansah muji, muga-muga wae Mbak Agung nggone wayangan tetep lestari, lakon esuk ditonton meneh dhisik. Paling Pak.